makani. Katuran jumeneng no. Heeh. Nggih. Ya disepoti kanca-kanca ya. Heeh. Ya. Kandhane ingkang seger. Apa urung? Kok sik senengane kok caper nek ana wong wadon. Lho aku ki yo kepiye carane men iso menghibur warga masyarakat to ya. Ya monggo Mbak Umi wonten dawuh menapa? Lho, Kleru ya kudune aku ya. Badhe nyekar menapa? Monggo. nderek jenengan napa? Ya, iki Mbak Umi menika waranggananipun Pak Cahyo Kuntadi ya. Menika bengi niki pokoke dipun booking kagem warga masyarakat Kerajaan Gebugan mriki. Nggih. Menika wonten YouTube sampun viral. Heeh. Sepiral. Kondang dadi Ratu Podang Kuning no. Oh iya. Pokoke anggere Mbak Umi Hafifah ki wis anggere nembang Podang Kuning ki iso ngungkuli Indonesia Raya. Ya, Mbak Umi Hafifah monggo. Podang kuninge, Mbak. Podang kuning pelok napa slendro? Manut apa wes? Ya slendro wae sing umum komen. Nggih. Heeh, sik penonton nek sik apal men iso karo nyanyi, nek pelok kan rada asing. Nggih. Langsung napa bawa? Bawa Sutriyana. Ya. Nadian wujud temong peksi Iya. Apakah Anda punya channel pribadi? Rien gadah Mas, sakniki mati. Oh, YouTube. Nggih. Napa kok di-ban? Kebenet. Mboten nggih tesih urip jane tapi mati suri. Oh, lah ngopo promosi judi online? Mboten. Oh. Soale pun mboten nate posting. Oh, lah ya eman-eman di-posting. Panjenengan iki penggemare oke. Nggih, minjing. Apa TikTok, Instagram? TikTok nggih, Instagram wonten. Oh, ya TikToknya apa jenenge? Sapa ngerti? TikToke nggih Umi Hafifah. Umi Hafifah. Nggih, Instagram? Instagram Umi HFFH. Oh iya. Nomor WA apa? Ya, lanjut. Masa wenggan nomor WA nyuwun Mas Aldi mawon. Oh, lah kok malah Aldi sing duwe. Lah sing gadah nggih niku. Ah, yes. Sengara dinehi iki. Golek isi podang jenar. TikToknya Umi Hafifah. Nggih. Follower udah berapakah? Masih berapa ya sedikit 9.000 paling. 9.000 kok sedikit banyak itu.
Follow TikTokku ya. Jenengan TikToknya napa? Ginofam. Napa? Kok TikTokku ki jenenge anu ala isin aku. Pripun ta kok malah isin ki? Yes follow. Jenenge Fallen Angel. Neng yos. Aja follow isin aku Power Rangers. Fallen Angel. Oh, Fallen Angel. Kuwi asine iki akun palsu, akun bodong ming tak nggo stalking wong wedok ning gandeng konangan bojoku. Terus Bojo sing pundi? Wis sing kae sitok aku ki aku Oh, piyayi lempeng kok ora macem-macem. Aku ki ning kono ki moden. Iba bunga hatiku Terus nyanding bisa ya, podang kuning dados. Monggo. esuk awan ning omah wis ora kerasan uyuran goleki sing tak sayang mubeng-mubeng miterang gonku goleki ora kerasa esuk awan
Ya. Podang kuning wis dipinangkani no. Iya. Iki aku tak Mbak Umi. Ya. Monggo. Mbak Umi kira-kira kepengin nembang apa? Sing kira-kira aku ki kepengin nembang iki. Nganti kegawa ngimpi iki kira-kira tembang apa? Jineman mawon nggih, Mas. Jineman meneh. Liyane ganti-ganti mau jineman. Liyane jineman apa? Langgam ya ora apa-apa. Lah napa? Ya. Derek. Anu. Bondan Kinandri. Anu mawon jenang kula terus mendele. Heeh, suka aku. Jenang kula terus ten dadi ati. Iku, heeh. Jenang gula terus dadi ati. Nggih. Oh ya, medley to. Heeh. Ya. Ayo, Nduk. Bawani ya, bawani no. Men kurup le nekake Mbak Umi. Lah iya. Ya. Lamun arasa antuk jatuh krami Geronge orang bawa itu ya bar iki. den pranyitna ing pamilih ira aja weton wadon aja milih wong ayu kaping pindho milih wong Engko bar iki ganti kek nek serampung langgam bawa sing gerong. Oh iya. Bawa apa? Sekar Ageng Kuswaraga. Oh iya. ping telu pangkat derajat Tibake apa? Ijeng miring. Ya ora iso. iku bisa Nyamleng ya, Truk, nyamleng. Karo mengamati pergerakan tawon. Oh iya. Nek ngentup, heeh. Ayo. keneng sambang sar
Jenang gula sik medele hati-hati. Ya. Monggo, yuk. Jenang kula kowe aja lali marang aku iki ya Kang Mas nalikane nandang susah sapa sing ngancani Ya.
Ya. Jenang gula bablaske dadi ati. Heeh, wis matur nuwun Mbak